Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kami ucapkan kepada Bapak Kapolsek Kedung Adem juga bersama jajarannya. Yang terhormat kami ucapkan kepada Bapak Kepala Desa setempat juga bersama perangkat hadirin. Selamat malam kami aturkan kepada Bapak Kasut juga bersama Bapak Panitia penyelenggara Sedekah Bumi. Perkenalkan pada malam hari ini sengaja warga Secak Kedung mendengar Bojonegoro dalam acara Tasenggerang Sedekah Bumi sengaja mendengarkan Langen Tayub New Marga Alaras yang mana langsung di bawah pimpinan Bapak Ratno dengan koordinator Cah Bagus Hadi Susilo dengan alamat di Desa Banjargedang, Kecamatan Belulu, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia. Hadirin juga masih didukung sepenuhnya Super Jeduknya Lamongan Selatan, Heri Wijaya, Presiden Tayub Sound System yang berlambatan di Desa Sayun Jejel, Kecamatan Ngimbang, Lamongan, Jawa Timur, yang dioperator Mas Heri dengan kawan-kawan. Para penonton juga malam hari ini diliput langsung Salma Multimedia kerja bareng Studio R Live Streaming. Para penonton pemirsa yang berbahagia, sebelum Langen Tayub kami lanjutkan, Anda akan diberi bersama tari Remo Simbol Jawa Timur yang dibawakan dari Seniwati New Marga Alaras. Hadirin juga Anda bisa mendengarkan alunan Kur Mares Kejayaan New Marga Alaras. Akhirnya saya bertugas ngaturakan selamat menonton, semoga Anda terhibur bersama New Marga Alaras. Yuk. New Marga Alaras asli Jawa Timur, saking kutha Lamongan, Banjar ngundang panggenane sedaya prakanca sayong saenggo kabdi tansah ngaluri budaya bangsa kita more lestaria son atur tulodo atur pasugatan ramyarsa kang minulya New Marga Alaras asli Jawa Timur, saking kutha Lamongan, Banjar gondang panggenane sedaya prakanca saya saengga kabdi tansah ngaluri budaya bangsa kita more lestaria son atur tulodo atur pasugatan pramiyarsa kang minulya. Siap.
samya midhangetna pasugatan kula seni langet tayub nyumarga laras ingkang nomo mugi saged antremuga ing sanusantara lamongan kang kalangka panggenan kawula jaya jaya wijayanti merdeka tetep merdeka kalis ing ana beda pinake kanthi yuwana babakya mring para pamiyarsa kawula aturi lekakang prayoga samya midhangetna pasugatan kula seni alangan tayub nyumarga larat ingkang nomo mugi saged antremuga ing sanusantara lamongan kang kalangka panggenan kawula jaya jaya wijayanti mardika tetep merdeka kalis ing beda pinangke kanthi yuwana Kakumi wa putri senilangan tayub nyumarga laras atur sekar rinonce kongso kabu daoyon jawi wetan kita kang kenalan son pambagya pamo jiraharjo kang tumuju sadaya miyarsa oka sane atur kaliso ing sabikala Hadirin para penonton juga pemirsa yang berbahagia, itulah tadi alunan Kermares yang sudah lenyap dari pendengaran Anda. Para penonton, sebelum tari rimo untuk Anda, kami bukan kepada warga Secang, Kedung-Adem dan sekitarnya. Bila Anda ingin mendatangkan New Marga Laras, Anda bisa berhubungan langsung dengan pimpinan kami, yaitu Bapak Ratno, dengan alamat di Desa Banjargedang, Kecamatan Bululuk, Kabupaten Lamongan. Juga tak lupa kami aturkan selamat malam buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Penonton pemirsa yang berbahagia, yuk kita tonton, inilah tari Remo Simbol Jawa Timur. Selamat menonton, semoga Anda terhibur dengan New Marga Laras. Terima kasih.
Kesenian langan tahayo tari asmo micet saking rombongan marga Moki kersa amari ngono kritik saha pamangkin langkung wong mulane aja kelalen marang
para tamu undangan nggih para kawula muda ing mriki mboten wonten jaebong tari remo nggih wontene monggo ingkang badhe nyawer lewat campur sari lagu dangdut nggih saran kalian tari remo Yu Margo Laras hanya 2 genting monggo karena tamunya banyak sekali monggo wis dadian pengati nganti kapan sayang mung tansah tak anteni aku wis kepencut tresno ya wong sliramu sing katono moto yen bengi ora bisa turu bayanganmu sayang wis mlebu pikiranku kok koyo ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyadeng sliramu duh bagus kang dadi pepujanku sen tulung ana rasa kangen ning atiku dadi tombo manis kang Sawer, sawer. Ya, arisane ayo sawer, Gimana? sawer. Ayo bos, mana sawernya bos? Mana bos
Ayo bos. Oke. Mumpung kepethuk bos. Lanjut. Lanjut. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis purun nambani. Yo, sedap gedung ada menjadi negara. Tak suwani melangi dadi yo tombok kangen ati iki. Ditarik kembali. Yo bos, sawernya bos. Terima kasih. Monggo yang mau nyawer ya lewat hanya dangdut campur sari. Monggo ibu-ibu boleh pada nyawer. Monggo mbak-mbaknya, mas-mase, sing penting share. Wes dadi anteping ati ngati. Yo, ibunya juga boleh monggo. Mbak Bu, Pak No, Cak No juga boleh Cak No. Wes kebaca. Yo Cak No juga boleh. Ngomong sliramu. Pak Tun juga boleh. Yen pengiran bisa turu. Bayanganmu sayang Ya. wis mlebu pikiranku. Kok koyo ngene rasane. Aku iki kangen ngono lho. Pengen weruh dheweke. Apa bisa aku nyaning sliramu. Duh bagus kang dadi papujanku. Tulung ngono rasa kangen atiku. Dadi omongan wis kang tak tunggu. Pripun? Panjake rong kei belas kok nggih. iya, Ya Allah no. kei ono lho Mas. Ngene di Loh. ngene tempel langsung semangat. Nang aku? Heeh. Lah aku. Alhamdulillah. Heeh ya. Sawer. Ora uman kei lah. Ya, ino. Lah gak joget sampean yo. Ora joget. Anu. Lah lapo gak joget? Agane. Mbak Ese. Ngono ta ya Allah nggih. Ya wis Mbak Ese, ngono gek sampean ya. Ya wis, ayo Mbak, maju Mbak. Alon-alon, Mbah. Semangat, Mbah. Semangat Mbak. Semangat, Mbah. Heeh, oke. Kangen iki Yo. bisa mari. Yen sliramu Semangat, Mbah. wis kelem Yo. ambani. Naik. Tak suwani nolak wangi. Dadi yo tombok kangen ning ati iki. Yo. Terima kasih. Monggo masih satu lagu lagi. Monggo untuk dangdutnya masih satu lagu. Monggo yang mau joget, mau nyawer. Karena tamu undangan juga banyak sekali. Setelah yang satu ini penghormatan Bapak Kepala Desa. Ayo Sri, dilanjut. Cak Sukri, mana suaranya? Oke. Oke, nyumar golaras lo iki. Asli, Dik. Asli lo Mas. Nah, Ayo Mas. ayo Dik digoyang, Dik. Oh. Trit. Oh. Asik tuh. Ngono lah apa to, Dik? Oh, enak keringetan. Dewi lo Dik sami ati enak ngono le. Paling kok padha karo aku. Studio R lo iki. Heri Wijaya. Mas opo wis lali sliramu? Ora, Dik. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwi ora tau ketemu. Oh, gak belas, Dik. Wis sak mestine kok
aku Mas mumpung saiki ketemu Terus jogetan tetemengan karo aku asik hati yo tolong kangenku kangenmu balik eling nalika iku sepi rasane waktu biyen ucul dhewe terima kasih bos terus eling kancane zaman semono waktu dolan rame-rame guyub rukun seneng atine asik tenang ateng rebron siji jadi sak dulet kanggo tombo kangen iki rasa samimpi turung putu tangi rasa kangen mus bisa mari yo sedang kembali bergoyang polo masih bersama Numargo Alarat juga Iri Wijaya Salma Multimedia oh Mas, Oh, apa iya? wis lali sliramu, Mas? Aduh, Adek semono yen dolan karo aku. asik Pancen wis suwe ora tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas, Semangat, Mbak. saiki ketemu. Tuh. Jogetan yo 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 dadi yo tombo kangenku semangat yo Mbak ya balik eling nalika iku semangat Mbak nek nyawer semangat Mbak waktu biyen ucul dhewe nganggo terus eling kancane asik zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine isik kuat tambah Ici Mbak semangat Mbak semangat Mbak semangat Mbak ser Mbak kayak ono Semangat, panjae cek Mbak. muni kayak panjae cek muni pokoknya neh. semangat Duh, Di- tenang. tenang Mbak semangat Tenang, Mbak. Mbak Heeh. wis to Wis to Mbak iso suwe Mbak nek sebelum semangat ane kupo ya sedilu iya tiwas bayar koyok to apa kaya wong dangdutan Iya, lho ngono Dik kok, iya, iya. delok gong yu giyupno panasen kok Mas Gelang anting yo ali-ali sak dulet kanggo tombo tangan iki sedang lo iki rasa sat mimpi dorong butuh tangi rasa kangen mus bisa mari oi jos makasih Oke. Mbak Mbah gak kayak ini Mbak semangat Mbah nek semangat iso suwi Mbah ada digupoi kancane sedilut
Nggih, kepatang undangan nggih mulya.